Wibowo ngeten iki. Nglangut nglangut bebasan tanpa teteh suarane tur gandang banter apa sebabe Lek? Sebabe napa, Pak? Lah sebabe napa? Tandone niki lho, Pak. Tandone angin, Pak. Tandone angin akeh. Ora mung angin tok tandone. Nah, niku mangane yo rusak kok. Mangane luwih sithik nesu. Awit mau lho urung mangan. Awit mau lho urung mangan. Urung mangan. Oh, urung. Larung dikeki ya. Urung leren maksudnya. Urung leren. Mibarengi dari jagat ngulandara nglambara ngunggahi Mbak nek Mojo Gedang niku pundi? Kewagian, gentungan? pendem, Pak. Oh, pendem. Nggih. Tak kira nek cedak karo Mas Heri. Heri sinten? Herine kancane lek Kamto kuwi. Oh, nggih kilene. Pak. Bonang, Heri Bonang. Kilene, oh pendem kene ae, lor kene. Yo. Katungkul ngumbaraga gasan satemah kinawa Sak trimo ngimpi ngeget-ngegeti. Kandhani Kak Mas. Kenjundil, Pak. Ya nak, langgame nak. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambak karo sapa tak suwun rina lan
video syuting Deta Audio. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo Geng panuwun Mbak Ratih sampun sawetawis bawa sepanuwun.